Mbok dolan to, Pak. Kayak wong-wong kae. Dolan nang endi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jar? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Iya to, Pak. Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Yo ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Manung